Ketek tuwek keklek ora mutar-mutar kowe man. Wah midoni cah iki. Ayo maju legane nganti teter legane nganti kuah. Tak geblake dadaku ya ngopo le tanganmu le. Ora krasa. Ora pompo. Mati kowe. Malah kliyeng brutu mutar kowe ble. Lo. Tersasana jaya, tersasana menang, tersasana menang. Tak dung tak dung dung, tak dung dung tak dung dung, tak dung dung tak dung dung, tak dung tak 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 tak, dung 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 gentak, dung gentak, dang tak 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 dung. Oke. Tersasana jaya. Tersasana menang selama-lamanya di udara jaya dari RI Surakarta. Wong kudu arep ngopo kowe? Wah, yo. Tak geblake dadaku le. Ora krasa. Ora apa-apa. Ya kowe culuk biarku. Junjung sabetake. Junjung nguncalake. Tunggu tak detik. Kata tersasana. Mas Jaka. Ya Mas Jaka. Ya Mas Jaka. Ya Ya Mas Jaka. Tersasana jaya. Tersasana menang selalu di udara RRI Surakarta dan Yogyakarta di belakangnya. Wah, Edian. No. Ora krasa. Edian. Ora apa-apa. Males le. Ambruk ora. Ambruk ora. Ambruk ngarep ora ngarepmu. Ora. Tersasana jaya, tersasana menang, tersasana jaya, tersasana menang, tersasana jaya, tersasana menang, tersasana mendem, tersasana gluduk, tersasana glundung, tersasana wetan. Iyalah, ya mulih ning Purworejo le. Ana tulise Hyang Widi yen wong sabalan narima ginancar dawa murid sugi kadang pawong mitra ing ora dalah Kurawa kabeh padha kalah ya ora dadi baya pengapa sing baku wektu dene iki pustaka jamus kuwi wis ana tanganku
Wis tak ayomi nganggo pedhut wisa. Kurawa ora bakal ketok dening mripate para anak-anak Pandhawa dina iki. Anoman malumpat sampun ana witing naga sari mulat mangandhap katingal mulat mangandhap katingal ing Petruk Nun wangune pendhitane Sekti Mandraguna kasaputing pedhut para Kurawa ilang saka Pandulu. Lah nggih mengke pripun Gus pripun niki lakon iki diaturke marang bapakmu wae. Mengko piye dawuh pengendikane Kyai Semaya mbok menawa iso balekake pustaka Jamus Klimasada inggih. Monggo kula dherekke. Ayo budal dina iki ning padukuhan Karangadempel Petruk. Setyaki ketiwasan Setyaki Koko Prabu kulawa paring dawuh bilih Ngamarta badhe wonten mendung peteng mendunge saiki wis dadi ilang banjur malah dadi udan. Rika Kodyan Bratasena Kambo boling bang bintul wadi sarira hangula dumung yen ngandika gumaleger ing Koko Prabu sampun ngantos geguyon kaliyan mripaduka para Pandhawa katemben kiwala Koko Prabu jengkar saking negari Ngamarta sarwi musti pustaka Jamus Klimasada nanging dereng ngantos tigang gedhe paling netra paduka sampun lenggah malih wonten ing mriki malah kepara dipun dherekaken dening Yayi Setyaki. Iki jane do ngopo? Nek dolanan karo bayi juga wong gerang-gerang ngene iki. Kowe ngandel ora Setyaki, Kyai Prabu. Katemben menika kula prapta wonten ing madyaning projing negari Ngamarta. Malah kula dipun dakwa mbeta pusaka Jamus Klimasada. Yayi, nyuwun pangapunten. Ingkang kinarya paseksen Yayi Setyaki. Janaka Wisnu kang sasoning bumi ning angganing Ratu Ndramati binelah palitise dadi Kresna lan Janaka. Upama geni kuwi mau lan urupe kembang lan sarine, medu lan manise.
Kaya dene suruh lumah lawan kurepe yen to sinamang beda gelar nek digigit tunggal rasa. Nggonmu nyawang aja nganggo pramana lair nanging nganggo pramana batin. Sawangan pun Kakang sapa? Janaka. Sawangan pun Kakang sapa? Waduh, apa Prabu? Oh. Madananira nglayung gumalku cemerah nyomaratani waduh Moko Prabu kapejaun warinta kula namung ndederek jebul negari ngawarta klebetaning Pandung Agunut tulik Mangindrajala wah piye tresna kakangku piye lakon ruwet kaya mengkene iki mau. Yayi. Ana wong kang sengaja ngorek-orek jenengipun Kakang. Lamun pun Kakang weruh yen to iki tanduraning para Kurawa dikepiye bae nyatane Pandhawa liru ing panindak. Nganti samengko ana lakon kang kaya mengkene iki mau. Koko Prabu kados pundi menika Koko Prabu ngrayanda dengere kalepatan. Yayi. Monggo sami prapteng lampis ireng inggih namung Kakang Kyai Badranaya ingkang badhe saged ngawekani perkawis menika kala wau. Ana kidung rumeksa wing wengi teguh ayu luputa ing lara. Luputa bilai kabeh. Malah Kyai Semar Badranaya ingkang wis tanggap marang tekaning bebaya kang gedhe nyatane kongkonan Petruk supaya mboyongi marang barep kakangku jangkep sak lima sadane jebul karepe Semar luwih wigati muni minujengake marang para Pandhawa Yayi Bratasena bebarengan budhaning lampis ireng Yayi.
sang saya dalu hararas abyor kang lintang gumadhap isti sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita kareng yawaning putyanira sang Dwijawara mbrengang lira swaraning madu branta manungsung rining kambang witing klapa jawatane ngasabanda lulilililililong hoyong sambut jajah raja ya Cina porosa lulilililililong Uruh ing mangsa madya rarasi mas gatuning kandha gudhug medhape pindha kenya kang tinari krama ron-ron panjring siti tidhem permanem pranawang tulka paman Candra Kirana ora mendah angalila pinara bawing Surya Ratri sinawung gitaning Brahmana kang kapadaningsih ing mangke dhateng kawuwusa ora kaya madyaning dranggung prapatan luntaping para punakawan tetenguk ana madyaning gumuk sinambi hanyekara sinom mametri monggo Eyang Tarni Satria kang